Lho, aku iki goleki alun-alun Surabaya. Lah, nek kene jarene mek 500 meter. Tapi kok gak ketemu-ketemu ngono lho. Surabayane ana, alun-alune sing gak ana. Wah. Wah. Ayo saiki wis sote. Lho, wis wayahe sote ta iki? Lho, iya. Dulur, ketemu maneh bare aku. Abah Royo, ahli bahasa Surabaya. Ya apa kabare? Muga-muga sampean seger waras. Akhir rezekine. Dino iki aku jenge blakrak. Blakrak nandi? Kan gak ono sing ngeru to. Lah, mulakno aja ngale-ngale channel. Semaan terus blakrakanku iki. Oke, oke. Let's go. Golek yuyu nanggone karang pilang. Duwe bojo ayu tibake lanang. Wah.